Ini apa? Ngerangin Mas Nada. Yuk Kak, yuk. Biasa. Matur nuwun nggih, Bu. Sehat selalu nggih, Bu. Sehat terus, sehat terus. Nggih, monggo. Matur nuwun, matur nuwun. Bune iki ora adil. Lah apa ta? Karo prigen cipika-cipiki karo aku ora cipika. Ngalah lah. Kowe arep ngopo? Sampeyan iki pantese didoni ae. Kok cipika-cipiki kok kebrados men sampeyan. Aku takon. Nyapa? Kowe rung tau dinikah karo wong tuwa. Urung. Wong ciak nikah. Apa sih mampu sampeyan? Apa sih mampu? Ora. Matur nuwun, makasih Dok Prigen. Matur nuwun Om Bayu. Nggih. Amin. Matur nuwun ya, Dok. Iki aku tak njuk tulung adik wedok, Nduk Niken. Ayo kene, Dok. Nduk Niken Salisri. Monggo. Kene Ken. Monggo. Mataram yuk. Arep diterak sepur. Kok iso diterak sepur piye? Saka kono ki arus bareng tekan aku muncul kowe. Kuwi trisik, kuwi lah. Oh, irik. Lah, trisik nek cara penari ngono kuwi lho. Wong kok senengane. Ah mula tosok meneh iki aja sok ngombe panas karo anyep bareng anyang-anyangan to kowe. Ngopo kok anyang-anyangan? Ngene. Gunake jare ngono ya. Gunake jare. Waduh. Selamat malam, Duk, Mbak Niken. Selamat malam, Kang Mas. Sehat ta? Alhamdulillah pangesune panjenengan pripun kabare panjenengan? Alhamdulillah sehat. Izin wal faizin. Mohon maaf lahir dan
batin. Saling Bos padha-padha. Nggih Mas, kula sing tasik nem kata putih ngapunten derek saged teng salah. Ora apa-apa wong jenenge panjenengan jek sibuk ya kudu dirampungke gaweane. Bakune dijaga kesehatane nggih sayu. Nggih Kang Mas. Pun dangu kula mboten kepanggih panjenengan. Wah, ate wis ngarep kapan to ketemu karo Nduk Niken kuwi? Lah, lumantar Pak Jun kula karo sampean iso ketemu alhamdulillah. Kula jane nggih kangen sanget kalih napa Mbah Hano. Nggih ning niki simbah durung dereng kepareng lenggah. Sok muga-muga iso ketemu meneh. Nggih alhamdulillah. Mugi-mugi saged panjang yuswanipun. Amin. Amin. Kangen ya karo panjenengan apa malih kalih Nanda Salindri niku. Nanda Salihu, ayo. Aku mau lho Mas. Pripun? Iki obrolane bunga lho Mas. Bungane apa? Bungane apa sayu? Tas apa jenenge tas nggih to. Lah aduh ini apa? Wes alam jalan karo Bayu iki luwih tuh. Sabar innallaha ma'as-sabirin. Aku dudu sabirin, aku garek. Wong iki gentenan. Ngeten lho Mbah. Kula niku kan piantune kan nggih alus. Alus. Dadi jenengan niku ampun grayang-grayang ngeten niku namanya tidak sopan. Oh iya no. Itu namanya penghinaan. Aku sebagai wong wedok gak oleh digrayah-grayah ngene iki. Sabar. Sampeyan kudune ngenteni aku kok lek wis aku mari omong lagi sampean kok tak salimi. Ora terus sampean grayah-grayah ngene iki. Aku sebagai wong wedok ora trimo Mbah bawanane. Kudune iki awak dhewe iki saling memaaf-maafkan. Mulai. Ngopo kok nesu ki ngopo? Bojoku ora tau nyeneni lho, iki bocah iki tricil lho, kaya lampor. Kuwi ora nyeneni kuwi ngelingke. Izin Bapak izin maaf lahir dan batin. Muga-muga sampean sing tuwek diparingi umur sing cekak. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah umur sing panjang. Apa? Iki umpama ora anakku tak bacok tenan. Urusan iki apa? Ora wis tuwek umur cekak. Umur sing cepak panjang umur. Panjang umur. Sampean ki sudah rungen bener. Lah iya. Sepurane lho Mbah Dek wingi jenengan apa nyebar undangan aku ora iso teko asine kuwi mau arep teko. Niki kan anake bibar napa? Putrane bar dadi manten. Dadi manten. Aja teko. Lah napa? Iki wae ora teko. Salahe kudune nek arep dadi manten arep mantu ki kudu ngabari kanca-kanca selone kapan manut karo kancane. Ora sekarepe dhewe. Ya kan ya. Tasik. Cara ngendi mantu kok manut tamu. Dadi tak tekani kok. Wes kowe ora teko ora masalah, sing penting nyumbang. Ya tak sumbang wis. Pokoke anggere sampean cepak baskom tak sumbang wis. Sok wis. Selek sampean anu tak sumbang dekor wis. Kok sapa? Sampean. Ono baskom kowe dekor. Sapa sing arep mau putih? Ya aja nesu ta. Aja nesu. Ono nyambut dhewe. Wong tuwa nek nesu ya aja ta. Aja digelani Cahayu. Cedak ana menatine rada anu. Iki ayo Pak De didongane dhisik. Iki acarane apa? Mbo. Kita halal bihalal ya. Halal bihalal. Nggih. Niki halal bihalal keluarga ageng Pak Jun kalian warga Kedung Salam. Kedung Salam. Nggih. Kedung Salam. Bapak sinten? Pak Junedi. Bapak Junedi. Pak Sandu iki bocah iki syaratane elek. Ayu-ayu senari utek kuping, utek irung. Aku bar kuping terus irung, ora mampu kowe. Lah jare sapa anggere bar kuping irung? Lah bar kuping mesti lalak. Malah saya nemen. Iki cilik gila iki cah. Ya ora to. Oh kok. Dia ngono kuwi cilikane ra ipe-ipe ngono padha aku. Pati garek. Pokok Ngono kejak salaman aku ora iso. Iki pancen iki spesialis. apa? Dokter spesialis. Amin. Maksudku ki punya kelebihan.